wong kampung saiki sudah ngerti kabeh, Pak. Rasanya aku rantu rai yang metu saka omah. Izin tenan aku, Pak. Izin. Wis, Bu, wis. Iki cobaan kanggo awake dhewe. Awake dhewe kudu sing sabar. Mbok becarane masalah iki kudu iso tetep dirampungke lewat jalur hukum. Aku ora peduli dene wong sugih. Aku ora butuh duwite. Aku ora pengen anak. Halo. Piye sayang? Mas. Kowe nang ndi? Aku butuh ketemu kowe iki. Mas. Aku lagi sibuk ya, ra iso ketoki. Mas, sungono to. Penting iki. Ono apa to? Aku ora ngerti isone kapan. Bu, kapan dhewe iso ketemu nih? Iki Arden, Mas. Ngene wae. Ku kabari lewat WhatsApp wae ya. Bar kuwi awak dhewe ketemu. Wis. Mas. Sreng pokoke. Tak jajake. Iya, wangi mitik pokoke. Dek. Wis sik mau piye to? Heeh. Sik nek krumu beli. Mas, bukanganku ya. Mau masuk. Aku sering duluan ya, Mas. Di sini-sini dulu gelem. Wis, wis lho. Seru. Kowe entuk saka sapa? Kowe entuk saka kowe to, mbungi. Ra ono saya gawe nangane iki lho. Wis kesedulut kan. Ini pneumonia aku. Aku kudu golek kowe nang ndi meneh. Hey,
liane ngendi? Dulu ning jero. Ya wis aku langsung mlebu ya. Mlebuin. Sin, kowe kan durung ngerti Alek. Kok kowe gelem dijak kaya ngono? Mlebuin. Rasane buru banget aku ki. Tapi dia iki wong nyampian Yun. Pinter banget leng rayu. Aku ki dikandani. Nek si Alek ki wis ndek bojo. Iya aku nemu temu ning Facebook lho. Wani kowe saiki. Ah, ayo cah lumuh yuk. Yo. Iso. Dah. Jadi pak. Nuwun ya mas. Makasih ya mas. Pelan-pelan. Rasa isin. Mas, kuincin jantego banget ya mas. Wis ra tanggung jawab, malah nyebar ke video nih. Kurang ajar kowe mas. Mengaten bapak ibu, gandeng video di Sinta menika sampun sumebar lan menika melanggar aturan sekolah. Kanti kepeksa pihak sekolah ngedalakan disita saking sekolah.
Nah, mulai awit sepit niko, di Sinta kula wangsulaken dumateng Bapak Ibu sekalian. Semoga Bapak Ibumu bisa lebih sabar ya, Le. Iya, Pak. Betul sekali, Pak. Iya. Sinta! Karmu kepiye to, Nduk? Di sekolah ke apa-apa malah kelakuanmu rang genah. Kowe kira mesake wong tuamu. Kowe ngerti to bapakmu lagi loro. Ibumu ki lagi dhewean dodolan ning pasar. Jo ibu iku tuh kepiye meneh? Sin! Rungokke ibu. Ibu lah nyongko, Nduk. Iso-iso nih kue si cilik. Kenalan karo lanangan sewis de bojo. Saiki video wis tersebar, kabeh wong do ngerti. Jo piye ngono kuwi? Aku yang mau kenal saka medsos, Bu. Aku ngerti nek dhewe wis bojo. Kowe ngerti saiki kowe wis dideo saka sekolahmu. Jok kowe arep dadi apa? Dadi apa sih? Kowe gawe kemirang keluarga. Isin ibu dok. Oh ya Allah Gusti. Ora. Aku njaluk iki tetep diproses secara hukum. Anakku ki wis metu. Lanangane ya wis duwe bojo. Kayak videone wis kesebar ning ndi-ndi. Mbok jangan gitu, Pak. Kita damai saja. Ya. Pihak kami ya, keluarga itu siap mengganti kerugian semuanya dari pihak perempuan tentunya. Yang penting itu jangan lewat jalur hukum gitu loh, Pak. Nah, kalau tentang video, itu tuh gara-gara handphonenya hilang. Ya, videonya kesebar begitu saja. Ini ya. Ini kami sudah mempersiapkan semuanya untuk ganti rugi, ya. Ya, nanti kalau semua urusan sudah beres, kita nikahkan saja. Ora. Pokoknya aku pengen iki diselesaikan secara hukum. Dirampungke lewat jalur hukum.
wong kampung saiki sudah ngerti kabeh, Pak. Rasanya aku randui rayen metu saka omah. Isin tenan aku, Pak. Isin. Wis. Wis, Bu, wis. Iki cobaan kanggo awake dhewe. Awake dhewe kudu sabar. Mbok piye carane masalah iki kudu iso tetep dirampungke lewat jalur hukum. Aku ora peduli dene wong sugih. Aku ora butuh duwite. Kulo nyuwun pangapunten. Kulo kilaf. Do. Kowe iki wis gedhe. Wis iso mbintake endi sing becik lan endi sing ora. Bapak lan ibu kiming iso ndongake kowe. Muga iso dadi wong sukses. Kula pamit nggih, Pak. Iya. Muga lancar ujian ya, Nduk ya. Dadi ya, Nduk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bab sing wis kedaden wingi. Bapak lan ibu. Lan ora bakal ninggalake kowe.